Kawat dumati Yonko larat paning Noko Pasien Pratike Tapare Jagat kumular Yono drojoke Sangga bawana Klikenku rajeke ngasih Yono lencongku Kencana mohon Dewaning Rama Kayu cendana sai tutupe dhuwur kayu jati kusuma Yanengge silikeng gelar Doto Pitono Sekaring Bawana langgeng yang angringgit perlu gelar carita Buddha gelar jaman Purbakala Undita ingkang kangge wiwitaning kandha cinarita nyariosaken gelaring negaring Astina Wah Eko Adi Dasa Purwa Wah pengaraning wajah Eko Sawiji Adi Linuwe Dasa 10 Purwa wiwitaning kandha cinarita Saptaraja Sasra Bawana Mindra Saptaraning Pituraja Ratu Sasra Sewu Bawana Jagat Mindra Minder
Mitra sak jagat Pramudita njajao sewu negari Kadatitaing Jawata kasonggeng pertiwi kaumpulan ngakoso kaapit-apiting samudra loya kadai kang samya anggono laras nanging boten kadya gelar negari ngastina yang gisit toler tumapang Candraning negari panjang kunjung pasir bukir benawi kemah ripat karto turharjo panjang dawa pocapani negara kunjung luhur kami bawane pasir samudra bukir gunung bumi rawa benawi bengawan arane pranyata negari ngungkurake papan panggunungan ngiringake tanah pesabitan tenaken benawi ngayunake bandaran agung ketinal jembar pelayune negari gedhe katri bawane murup obore abdo tebane ana bebasan bumi rata ketambak bang harto siti mlayu kenging dipun wastani ketingal saklangkung raharja gama anyariosaken tiyang lumampah dagang layar boten para sudagar agung sajan kawula cilik ingkang abli nyambut damel kula cendhak mulijo bebagulan dodolo godhong dodolo biting dodolo suket mubeng pasar tanpa bondo pisan padha seneng atine janji mantep madhep percaya marang gesange cukup den sandang kelayan panganing jatan ana ingkang nyandang kecingkrangan panguripaning kawula negari ngatira senajan to tiyang manca negari ingkang samya andon bebara ketingalipun jejel apipit anggen bukit tepung tarintes papan jembar ketingal rumput ananging andados sakira harjane negari kawula cilik ingkang nara isma penggarapaning bumi lumampah pertanian samya mungkul pangolaing tetanen sanjamta minggaing karakitren ana kawula cilik nandara gedhang awa tetundungan nandara pawa jejanjangan ketingalipun tulus ingkang sarwa tinandur jinawi mirakang sarwa tinuku ketingalipun asri kedayan saka tentreme negari bradal kampak kecu maling perampok brahmacara ora ana nyatane ingon-ingoning kawula cilik rupiah 1 iwen bebek ayam datan ana ingkang kinandangan rupiah raja kaya kebo sapi kuda mendo datan ana ingkang kinandangan wanci injing kakir medal dateng papan pangonan montor wetan agendan kilen wanci jam sekawan setengah gangsal sonten sekai raja kaya kagiring mulih marang kandangi dewi-dewi padha sewang-sewangan ketingalipun pating selendak senajan to para nayakaning raja dalah sang panekaring para mantri-mantri bupati samya bekti dhateng kewajibane sumungkem mring negarane kanthi junjung dhateng kaluhurane Sang Sri Naranata
Siti genti bolu rambatane tiyang angringkit yang turu sedalu mila tutup dipun gelar sedinten pramila rampung candrane kadya sekar gadung manglung tengahing lorong sinandung kembang nyotan saya dangdutan saya hangranoi ketingalipun hangronce cekap candraning negara wanang den karosaken jejuluke sang nata tambukang kuninga prateka suradanawa prambatane pawaka prasmene widodari endang-endanging priyayi wadon gelap sampun Sudi mastani Waneng den karosaken jejuluke sang nata sang Prabu Duryudana tegesipun Durpaladana wewe cacate sang nata awon ing penggalih Yos Joko Pitana nalika tasih muda sampun jumeneng Nalendra Gundari Sutayuga Dewi Agendari Kurawendra ingkang kabawa para kadang sata Kurawa panjenenganipun sang nata pinarahing kursi gading kalemian kasurung babut pramedani kapit apitejo kaumku uwung kesamping beban para ceti nata gandhek tur mandheg dampar kencana ngabyor waya tejane marang kaya ndari jejagongan hanampi rawipun ingkang rama Sukalima Reksi Danyang Druna Barat Waja Traya Begawan Kumbayana dening kang marak Nabyandara ing Arsa ingkang paman Retyana Pati Harya Sakti ya Harya Sumat kateng-kateng sepengipun Pandhita Durna ingkang rope ngawung Adipati Bajukarna apa dening sawaning Bambang Swatama Andher Sadwisata Kurawa sarah puging Glandri datang penggang serambut anggennya marak sowan bertundini kadya peksi jaya lelono peksi manuk jaya menang lelono alap-alap pepindane manuk den sambar alap-alap sawaring para wadya golek ketingal pating jepipi mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawya cinlesan saking panjenenganipun Sang Prabu Duryudana dumateng kang paman Pati Harya Sangkuni
pambukaning wong kawaya kacariyos pambukaning carita pamor benaru sang prataka yana miwaswaraning prawara kaento isining ngebawana wenongko ngaseweng driya kenarya mangayu bagya dateng para pamariksa sadaya Paman Pati Harya Sangguni Jingandika ingsun timbali marak mangayun saperlu Imbalwandana. Kula aturi matur ingkang prasaja sekeca panjenengan ingsun tinglingaken kerna nganggungaken jangga. Boten langkung Paman Pati Harya Sangguni. Kawula nuwun sinuwun panjenengan paring perembagi salagi derek rumentas dawuh paduka ingkang rumentah dumateng rumantapun paman sampun kula tampi boten langkung pun paman ngaturaken sembah sungkem saha kinjuk tangan kula kekalih mawantu-wantu mugi konjuk wonten sahandhap padan paduka angger Prabu Buminata anak Prabu Duryudana kawula non Paman Pati Harya Sangguni saderengipun lan sak sampunipun anggen jingandika ngaturaken pangabekti marang panjenengan ingsun sampun kula tampi kula ketaken jaja kula timbangi lahir dados namung puja brata kula mugi ketampi ya paman kurawalan pamundi dalem mugi dadosa jimat kula paripingger anak Prabu Duryudana Paman Pati Harya Sangguni ngertos jinandika ingsun timbali marak mangayun pundi anggen kula ngertos menawi paduka dereng paring dawuh ger kok ketingalipun sundrut polatenipun anak Prabu Duryudana wonten ingkang kapenggalih menawi kalian kawedhar kersa mbabaraken mbok bilih pun paman menika mangke saged nimbangaken menggah menapa ingkang dados penggalian paduka anak Prabu Duryudana kawula non sinu yana sumedhoting yasing Sang Srinata kadya kelayaning nara kasaputing samirana mangawur
Lajeng Nalendra alon adripun paman pati Arya Sanguni umpamya kapara saestu menapa ingkang kapenggalih anak Prabu Duryudana namung kula menggalihaken yang kukulun ing kayangan Suralaya menggalihaken dewa ing kayangan Suralaya bab menapa ngger dewa kirang adil dhateng titahipun ing Ayu Ngercapada Paduka paring dawuh menggalihaken dewa kirang adil dhateng titahipun kirang adil ingkang pundi paman prasasat boten kenging dipunetang mandhapi kanugrahan dhateng Ngercapada saben-saben wonten mandhapi wahyu kok inggih dhateng Pandhawa lupute dhateng Pandhawa nggih anak Pandhawa betenipun menapa Prabu Duryudana inggih titahing dewa kok boten nate sinung kanugrahan pramila dewa kirang adil tumrap titah Ayu Ngercapada nuwun sewu ngger menawi pamanggihipun pun paman dewa menika adil ingkang kirang adil menika namung gurune nah ingkang kirang adil menika gurune Kurawa ijo apa pinjak kula sinak entus kalau gembol monyor-monyor ijo apa Adi-Arya Sanguni ana apa wakene bondel sajae kaya nyinggung marang pun Kakang nyinggung bab sing ndi Kakang Adi-Arya nyinggung pun Kakang dewa iku adil sing kurang adil iku gurune Kurawa Kakang Pendhaniku rumangsa yen kaya mengkono ya ora rumangsa mangkono Adi-Arya Pandhawa Kurawa uga muridipun Kakang iya bener nanging kena ngapa Pandhawa dadi Kurawa ora dadi saiki aja luputake pun Kakang iki salahe Kurawa dhewe sabdabe beda banget panggulawenthahing Pandhawa kelawan Kurawa bedane mapan ana ndi Kakang Temban nek Pandhawa tak ulang ngestokno dawuh mituhu apa kang dadi dawe guru apa kang dadi pituture guru ning beda karo Kurawa nek Kurawa pinuju ana guru mejang Kurawa padha nganake geguyon padha rame-rame padha nyangking botol dhewe-dhewe padha batingi kertu iki mula aja kasih mula si Adi aja ngluputake pun Kakang tumindak ibu iki tumindak kang adil umpamane guru mulang muruk karo murid umpama bae aksara ha muridé kabeh kudu muni ha umpama na ya na kabeh ora ana sipate guru ban cindhe ban cilatan pilih kasih tumrap murid Pandhawa ya murid Kurawa ya murid mula kang sapa iku Adi-Arya aja resu pun Kakang iki kurang adil kawan murid kurang tresno apa aku karo Kurawa cekeng ilmu cekeng kawruh apa wae tak suntek nang anak-anak Nusata Kurawa ning Kurawa ora nate pituhu apa kang dadi tuture guru utawa piwulange guru gugu sak karepe dhewe yang no tuwe-tuwe swang karna majar mangliwata manusa sakti
carana jumparing punta basuwara mring mekonan katya satya manglanat jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning Bathara kang nampung weladalah Yai Prabu Bapak Prabu Narawati Diksawarna wonten dawuh menapa dipun keparengaken Kang Raka nderek kewatur sawetawis Yai nuwun sewu Yai nggih mboten dados menapa prayugi dipun rembak ngaten Bapak Prabu Narawati Diksawarna nggih nangaten matur nuwun kula badhe nanggapi menggah menapa ingkang dados dawuh pengendikane Bapak Kumbayana sadaya menika kala wau ingkang karembak Yai Prabu Suyudana dalah paman pate menapa dening Bapak Drona Purwa Madyawusana sampun kula tampi namung ingkang dados kersa paduka saged damel apesing para Pandhawa kula sampun nampi Yai. Yai Prabu Suyudana Bapak Drona munjuk atur dhateng paduka menika namung wonten ing pangucap kemawon kula dereng percados kalian Bapak Kumbayana naituhu tresna dhateng Kurawa minggahe dhateng Yai Prabu Duryudana menawi Bapak Drona wiwit sakmenika saged nyitil damel ringkih para Pandhawa kula percados dhateng Bapak Kumbayana namung menika ingkang kula aturaken Yai Prabu Duryudana Bapak Drona itu apa wonten dawuh nggih dados pundi nanggapi dawuh pengendikanipun Kakang Mas Narawati Diksawarna nggih prayugi menika nggih leresan sami kemawon ingkang raka ing ngawangga anak Narawati Diksawarna menika ngengetaken dhumateng pun bapa ngengetaken pun bapa ingkang nyandang lali nggih malah leresan nggih menawi makaten kang dipun kersakaken nalika dinten ingkang kapengker kula kesowanan anak kula Werkudara inggih Bratasena sowan dhateng Pertapan Subalima ingkang wigatosipun Bratasena menika badhe nyuwun seserepan kawruh sangkan paraning dumadi nalika semanten pun bapa dereng saged paring keputusan dumateng ingkang rayi anak kula Bratasena ngemuti kula menika kebawah keperintah wonten sahandap pengayomanipun anak Prabu Duryudana malah piyambakipun kula sumadosi kersane jumujug wonten negari Ngastina menawi mangke wonten Werkudara sowan kula nyuwun pedal sekedhik menawi dipun keparengaken anak Prabu Suyudana mangke kula badhe nglajengaken napa ingkang dados pinyuwunipun anak kula Werkudara kados pundi paman Patih Harya Sangguni nggih lawang niki mawon pun ketingal kok wakne mbondel nek pun ban cindhe ban oyot ban cindhe ban oyot abot kalih Pandhawa kok saged ngaturan nggih wong kaweruh sangkan paraning dumadi badhe dipun paringaken dhateng Werkudara kulawa mboten diparingi lah genan iki abot dhateng Pandhawa kok sik Adi Arya kok senengane maido kok niki
ngalanipun Kakang wong durung tutup. Ingkut sik durung kelakon, mengko yen kelakon wis aja kuwatir. Wis cekak kesuwen ya, dalange telu iki. Pokoke Werkudara sawa nang Astina bakal tak budidaya amrih ringking Bratasena Pandhawa 5 kekuatane ana Wigasena. Yen Sena wis apes gampang ningkis Pandhawa 5. Dereng tetep anggenipun imbal wancana dereng bibaring kumpulan kesaru miyaking para wadyabala tingkake wong cilik gegere wong jaba sepekarang. Kancana jundha kanca, kancana jalan ana cara ana dayo dayoe gedhe dhuwur ora pangling Sena. Oh ya Sena gedhe dhuwur kuning blenga-blenga. Coba wena dalan wong kanca dalan yo kacarita lumiyaking para wadyabala kleya sawane Wigasena ya Werkudara lumiyating saliranya.
bala apa dening Sata Purama ora kanthi kenyono-nyono galeya soalnya satrio Janjiwati Gul Pamanangga Lumajang Tengah Raden Werkudara ya Raden Bratasena ya Bambang Lembur Kangsa ya Bima Bungkus sowan dhateng negari Kajeng Nuhoni dawuh pangendikani ingkang krama guru pandhita Durna kadyan panjenenganipun Sang Prabu Duryudana dumilampi sawane Kang Rayi Werkudara kaya kadang-kadang dhumateng Sang Nata panjenenganipun Sang Prabu Duryudana dumilampi sawane ingkang Rayi Werkudara mangkono wijining pangandika ingkang dereng karya singlesan saking panjenenganipun Sang Prabu Duryudana laten ingkang Raden Werkudara kang nembe sawaning Siadi Bagiosa tekaning Yayi Werkudara yana manganjuring sena lumaku mangoda wae pupuning kading para ijab dan kenal mangan juring
Duryudana kakangku bagya satekanku Dekaru Purupati kakangku adhiku Disena wis tak tampa kanthil gegol gawaning penggalihipun kakang Durna bapakku bektiku apa pindang kula sinahintus palu gembal manyar-manyar gedebok bosok kunyur-kunyur coba kayongkan anak kula sangken pakai arupun bapak ya wis tak tampa nggih Werkudara ngawangga kakangku bektiku bonjo ngawangga kakangku adikku di Yayi Werkudara wis tak tampa kanthi bungahing penggalih pun kakang Yayi cuman pamanku bektiku paman iya nggih anakku lanang Werkudara wis tak tampa adikku di Werkudara ndadekake kagiyatipun kakang ora kabar sadurunge jadi sowan ana negara Astina ana wigati Yayi iya ora luput apa kang dadi dawuh pengendikane Duryudana kakangku tekaku nang negara Astina arep ngampil Durna bapakku sebab apa Yayi arep ngampil Rama Kumbayana nalika semana aku sowan ana pertapan Sukalima aku supaya diwejang kaweruh sangkan paraning dumadi nalika semana Durna bapakku cek durung bisa mejang durung bisa mutusi aku disemayani kongkon jujuk negara Ngastina ini sarene aku dadi murid aja nganti nyulayani janji tak estokno dawuhe guru mula tekaku ana pasewakan kene yen ana lupute aku njaluk pangapura karo Purwati kakangku Yayi ora luput malah mapan kebeneran Yayi Werkudara umpama butuhake Bapa Durna Yayi Werkudara dinan iki Durna bapakku kudu paring keputusan kaya ngapa sing tak karepake kaweruh sangkan paraning dumadi coba apa pinjang kula sinaitus walu gembol monyar-monyar iya nggih engko dhisik nggih anak Prabu Duryudana wonten dawuh Bapa Penembahan menapa dipun keparengaken kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula Werkudara monggo Bapa Durna coba apa nggih matur nuwun nggih Sena Durna bapakku apa sida sliramu nyuwun seserepan kaweruh sangkan paraning dumadi iya iki sing tak arep-arep panjene kok menawa Duryudana kakangku pekiwuh ana kene enake ana ndi ora Yayi wis malah kebeneran pun kakang melu ngrungokno dek padha-padha duwene seserepan kaweruh sangkan paraning dumadi kaya ngono yen kaya ngono matur nyuwun Purwati kakangku Durna bapak wis mireng dhewe apa ya nggih kene nggih wong ngudi kawruh ndol ilmu ngono gak gampang ya gak moro
ujak-ujuk diwenjang ngono enggak ya. Kudu mawa syarat. Kudu ana pitukane. Nah, nek gak dipitukane, mejang ilmu iku bakal ana pelaing Gusti ingkang akarya jagat tumiba marang titahe ngono. Kula kudu ana sandingane. Nek cara gampange ngono. Iya, syarat apa? Apa pitukane? Kawruh sangkan paraning dumadi. Ngene yo, Nger. Kawruh sangkan paraning dumadi. Syarate ora liya kejaba kayugem susuwe angin. Syarating kawruh sangkan paraning dumadi kayugem susuwe angin. Iya, Nger. Mapane ana ndi panggonane ana ndi bakal golekane tak wujudake. Ngene, Nger. Papan panggonane ana lengkaen Gunung Tebrasara, ya Gunung Reksamuka. Gunung Tebrasara ya Reksamuka. Kudune mlebu alas Indrasara. Kudu mlebu alas Indrasara. Panggonane ana lengkaing gunung. Luwe-luwe jlelamu yen saguh oleh kayubung susuwe angin. Oleh esuk tak wejang esuk sangkan paraning dumadi. Oleh esuk sore yo tak wejang sore. Ya. Yen kaya mengkono tak saguhi durna awakku. Ana pandita wala-wale Trepanca Jaturawa asring kawurip ana angsale asring kawurip rengan angsale ngono nggih, aja kesuwen. Aja ngenteni dina meneh utawa ben. Dina iki budal ono. Durna bapakku aku njaluk pamit. Ya, uga kasembadan ana sliramu bisa metuk kayugum susu angin minangka pitukane sangkan paraning Dunadi. Duryudana kakangku. Pangestumu sing tak jaluk adhiku di ya Yayi enggal oleh gawe. Karena kakangku Yayi Werkudara enggal kasembadan ana suman pangesemu tak jaluk aku bakal nekake nekake syarat kanggo susuwe angin.
tresna karo anak-anak Kurawa minggahe anak Prabu Duryudana. Adip sing ngene kok bisa ngatur kang kaya mengkono. Nah, ngerti dhewe. Alas Indrasara Gunung Reksamuka iki papan pengalapan. Jalma mara jalma mati satimara angmasi jalaran ing kono kadunungan angker bener aja cacak selamahe manungsa. Kewan-kewan iber-iberan singungkuli alas Indrasara Gunung Reksamuka utuh dadi lan patine umpama manusa mlebu iso mlebu kaiso balik dimangsa dining kewan kang galak umpama ora dimangsa kewan kang galak dimangsa dening bola ndol umpama ora dimangsa bola ndol ya dimangsa gaibe wana Indrasara coba kula aja gampang maju terus pundi paman nggih terus nika Pak Nimbonda saged dipun percados pun ketingal pejak percaya pejak lahan gesang boten coba wonten jauh nggih sangat anggen kula ngaturaken agni panuwun tampung padu dhateng pendhan nggih nggih anak Prabu Duryudana mulane ajarya menemben dipikir dhisik sadurunge matur iya wakil Bonda temen lho aku lahir batin tresna karo Kurawa apa dening anak Prabu Duryudana di kono-kono gak kurang butuhno Pendhita Durna akeh sing butuhno aku sabrang lor sabrang kidul wetan kulon kabeh kepengin ndeloki Pendhita Durna ning aku moh gak gelem aku moh melok kono-kono aku seneng melok rombongan kene ae melok kene ae senenge kaya ngene iya wak nyembondel ning aja kebablasen wak nyembondel enggak ibarate ngono iki ibarate kaya ngono Paman Pati Harya Sangguni wonten dawuh nggih metu nang jaba puntatna saking Sata Kurawa Sena menika bidal saestu menapa medhot tengah dalan menawi medhot tengah dalan mila budha Paman Pati Harya Sangguni siap joko prentahna Kurawa saking kekaman daya-daya kula nyuwun pamit lan nyuwun tambahi pangestu nggih. Jengkar saking kursi gading kondur dateng kedaton tur kedaton waya gandeng asta kali Kang Rama penemban Begawan Kumbayana